tenan iki. Iya, Kakang Surtayu. Wah, Kartomarma wis mundur. Kalah mungsuh karo Permadi. Ayo. Saiki genti kowe mungsuh karo aku pinten? Iya, heeh. Mara gage maju ngene Kakang Surtayu. Wah, lah candak tak banting remuk kowe. Cocok kumbak mbuh dadimu.
Wah, nganggo gaman yo. Ojo endo, ayo. Siap. As. Ayo. Hei. Balik ke. Ayo balik ke. Rubutan. Coba rubutan. Wah. Oh, ayo. Waduh. Waduh. Wah. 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 Waduh. Wah. Siap. Tar. Iki Kakang Citraksi. Ah. Ping ten. Tangsen. Oh. Hahaha. Ayo. Kowe opo? Ayo. Rak muni apa kowe? Aku opo? Kopet anu kowe. Sing tekaning mati. Mbok ayo. Buat kesah. Kakak-kakake ngopo jek iki? Mbuh wis kono. What? Kesah. Gayeng to, Rapatiya? Rara Rapatiya gayeng iki. BBBB aja. What? Oh, dia meloto imbang. Ora sah bengok-bengok. Menuncul ya tatanan tenan iki yo. Pancen menuncul ya tatanan kowe yo. Ketoke mau ki dek latihan iki demung nyaron kok saiki ngedlam. Ulah tatanan ya kowe ya. Ngopo, Jek? Kowe nibake cimbal bayang kowe. Tombok aku ki. Madang ya akeh dhewe. Aku ki memantau lho. Kaca-kacane mung sak piring kok kono mung 3 piring. Ayo gek gelut wae. Lho, mesake Bapak Durna. Wis ngenteni, wis ora peduli. Anggere wis kelebono plosan ngene iki. Cak iki. Balangi macem-macem kowe. Yep. Wadiak. Oke. Biaji kuli. Wis kono iki.
Ayo, sapa meneh kene maju. Maju para Kurawa 100 krubuten aku nek perlu kene maju rene. Adik-adikku mungsuh karo Permadilan kembar. Wah, padha kalah kabeh. Ayo. Ayo le Bratasena. Saiki sing gagah musuh mau aku le. Ayo. Wah, iya. Nanging aja nganti ana sing lara lan tekaning pati. Sapa? Rasah nganggo tatanan mengkari wani apa ora? Yen ngono ayo tak ladeni Dursasana kakangku. Wah, larak ngono e. Ayo kencang jenggot kroncal-kroncal kowe le. Gotong royong nyambut gawe. Malolo. Rupuh ya. As. Ora apa-apa le. Oh, dar. Oh, lah. Ayo. Wah. Ampuh tenan. Wus lo. Waduh. Dasar. Lo. Wah.
Aduh. Ora apa-apa. Aduh sayang. Ayo le, maju rene le. Oh, biar. Ayo. Oh. Waduh. Tidak lagi. Wah. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Muter kele. Muter. Wah, ambruk ale. Ambruk. Wah. Edan. Wah. Oh. Oh. Wah. Redo mawara mangawur urahan Tamarane ngajurit Om Wah Ngopo Sepelok palalik-balik slendro Wah Surawowo Bratasena Kowe aja ngempelo sirahmu leleng pacakmu. Dupe adi-adimu wis padha, adi-adiku wis padha kalah adi-adimu padha menang. Saiki kowe mungsuhe karo aku le. Ing pendadaran iki ayo Kurupati apa Bratasena sing mimpang. Wah. Kurupati kakangku ayo. Tak ladeni maju nek pengen tak ganjur.
Ting kulit kowe menang. Nanging ayo saiki ontrang godo. Ayo ontrang godo. Asli. Jebol gadamu. Pripun Dek Pate? Pripun? Lah kok dadi Kurawa 100? Kalah mengsah Pandhawa 5 niku pripun? Siji wae ora ana sing iso menang. Niku genah. Nek gurune le mulang ban sinde ban siladan. Sampeyan genah nek pilih kasih. Sapa rak? Mboten, sing jeneng guru niku nek mulang ya kudu adil. Neng nyatane Kurawa 100 kok iso bodho kabeh. Kurawa 100 iso bodho kabeh. Kon maju praktek wae sing apal meng wong pira? Niku nggih jenengan boten pati apal. Nggih. Niku gumantung leda nampa wulangane guru, gumantung nggone padha sinau. Lah piye to? Kurawa ki nek do diulang malah do sak geleme dhewe. Wancine ulangan malah do micak lho. Kados sampean. Nggih. Jan. Ora kaya Pandhawa. Beda kali Pandhawa, mugen teken tekun tabri nggone sinau. Mula dadine ya apik lan pinter-pinter tenan. Mula nyuwun pangapunten saestu yen pendadaran saka lima niki Pendhita Durna netepake yen Pandhawa lulus, Kurawa ora lulus. Ayo.
Monggo Kakang Suratyu. Nggih. Mriko mawon. Nggih. Makrumiyen. Dodol lagi tuh. Tak. Monggo Mbak Mawar. Sartina malam minggu. Yo. Ayo. Sartina malam minggu. Urung ya. Truk. Ben kae wae. Yo. Alhamdulillah iki saiki wis jam 1:30. Wis gara-gara. Ya truk ya ora krasa. Ora omeng sedilit.
Wajane iki atruk ya apik. Lah apa? Apik ya truk. Heeh kuwi maksudku ki ning kono kuwi lho maksudku. Iki mau apa jenenge? Ora, iki aku tak tekan Kang Garing. Piye? Kowe sing luwih tuwa, kowe sing luwih ngerti. No, aku sing tuwa kok. Ya aku yang ngerti aku tuwa dhewe kok. Iki kok ana wayangan ki, jane ana acara apa to, Kang? Iki lho. Kowe tekon kira masuk akal ya. Lah piye to? Wayangan acara apa iki wayangan? Dalam rangka apa? Larak ngono. Iki apa jenenge pendadaran? Kok pendadaran? Apa jenenge? Anu, rutinan. Rutinan. Kepiaan ya. Ngono. Wingi dina Dasar dina. menengo ya, Truk. Menengo. Terusno. Apa jenenge? Wingi kae nggon kopyokan. Lah kok aku kok entuk dhisik dhewe to. Aku ki jane moh. Lah kepiye to, Kang? Kok emoh ki? Aku ki pengen kari dhewe ngono lho. Ngepasi November. November sesuk kuwi. Isih taun ngarep. Lho kae. Wis bengok-bengok kae wis lak pengen nabuh kae. Ini tabuhan ndase kancane kuwi. Ora ngono kuwi to, Kang. Nyen apa-apa? Kang mbok ora meneng wae, Kang. Lah aku ora ngerti apa-apa. Kon omongan apa? Ora apa-apa. Penting omongan. Heeh, iki apa jenenge? Rutinan iki disengkuyung oleh om. Para om kuwi mau. Om Heru. Terus Pakde Bayu, Pakde Bimo. Terus Pakde Gadang. Urung pakde ya, Truk. Sik ngomong iki. Apa? Heeh. Lho malah ono sing bengok Mbah. Sing ngethukke mbok digecek sirahe wae kae bangane bengok-bengok. Aja kae iki sing merake gayang iki kae mengko deloken menyuruh, mengko deloken menyuruh. Lah biayaan ku lambene tekan ngendi-ngendi. Lho kae wis bengok-bengok. Ayo mbok do seneng-seneng ya aku wis bosen iki ngene iki aku. Oh. Waduh. Mas Darurat. Aduh, matur sembah nuwun Mas. Sampun tumut nyengkuyung rutinan wayangan niki malam ini. Waduh, aku grogi aku. Kono maju kono, rada maju kono. Yung. Nah, kok sik. Sungkem Mas Daru. Matur sembah nuwun nggih Mas. Wah, jan. Anu Mas Daru, niki aduh. Pripun ke? Gek omong cak das ngono lho. Nggih. Anu mboten wajib niki nang pantese. Anu. Minggah panggung Mas Daru. Arep disepoti apa mosok Mas Daru munggah panggung ra disepoti. Disepoti apa? Nah, wis kuwi wae. Iya.
grogi aku mah kula Mas. Anu Mas nyepeng mik, mik. Aduh. Nyepeng mik. Ya. Sugeng dalu. Sugeng dalu Mas Daru. Nggih. Niki pirang jam nggih? Wah niki dereng ngertos. Nganu niki sak bubare niki Mas. Oh nggih. Mencang tesih sekolah soalnya. Mboten. Pun mboten. Hari Sabtu niku libur Mas. Oh nggih. Niki kok pun kendel sakniki. Wah nggih alhamdulillah Mas. Proses latihan. Gayamu, Gong. Lah sik wiyagane almarhum bapak ten pundi? Wah niku niki rutinan kagem kanca-kanca sekolah ngaten Mas niki. Dadose wiyagane nggih ngagem teman-teman sekolah. SMKI Yogyakarta. Wah luar biasa. Tepuk tangan. Dulu saya juga nganu Mas. Aku nek ngomong Jawa karo dalang ning wedi nek kleru Mas. Wah mboten Mas, ampun ngaten to kula grogi, grogi. Gori. Nah niku. Biyen kula nggih lulusan SMM, Sekolah Menengah Musik. Ngomong gelut wae karo SMKI biyen-biyen. Atos-atos lho Mas niki penabuhe kathah gentone. Ya niku kula iki sakjane ya wedi ndredeg ngono kuwi. Mboten Ding Mas mengene. Ora. Oh tinggal medun bingung aku kok. Oh, nek niki sindene sinten? Menika. Pak Dalang. Allah. Nggih menika nggih saking SMKI. Waduh jan menik-menik ya. Sayange wis duwe bojo. Wah, dereng Mas. Hah? Oh, wis. Tapi sakniki ungsume anu Mas. Bojo loro lho ki. Kono. Ana ta ya kowe, ana apa? Nek jenengan calone pinten? Kula calone setunggal kali 3 Nika lho nunggoni nika lho. Nika nunggoni. 1 2 3 4 ora ding. Wis setunggal niki. Nggih. Sing ra melu ana 8. Oh. Nggih. Pripun Mas niki? Aku ki wah jan grogi tenan kula niki. Sami niki. Napa malah nyrimpet-nyrimpeti kula tenan mriki jan-jane. Mboten Mas. Jane kabel niku lho mangilangi mau ndak nyrimpeti. Nggih niku ngoten niku. Wah jan aku ki grogi tenan iki aku. Oh niki kula matur nuwun Mas. Nggih Mas kula nggih. Kula nggih sok ngikuti YouTube-e jenengan. Nek ajem bubuk niku wis pomen playlist-e jenengan kalih almarhum bapak jenengan. Mohon matur nuwun swargi langgeng kagem Kisena Nugroho. Amin. Terus mugi-mugi rencang-rencang wonten mriki adik-adik SMKI nggih konsisten nggih to. Saiki nuthuk gamelan sesuk nuthuk tanggane nek ya malah repot. Engko tewas lulus ora konsisten ning kesenian. Ngene iki kan melu seneng Mas. Nek kula kan nguri-ngurine sastra Jawa lewat lagu-lagu tembang Cidra Cidra Lasan Semara. Nah ngeten iki nggih teman-teman nguri-nguri wayang melu seneng melu bungah Mas. Mas Pak niki Pak Dalang mosok Mas Dalang nganu mawon Mbah mawon. Lek Dalang nggih pun ngaten niku Mas. Monggo dilanjut riyen. Nggih matur nuwun Mas. Jenengan ndak gori. Grogi Mas. Oh grogi nggih. Niki sindene sing pundi? Mboten angsal beto mangsul. Angsal mawon monggo beto mawon. Monggo dilanjut nggih Mas. Nggih monggo ayo di spotting. Amin. Piye Gong? Wajan. Ora kino babar pisan. Mas Daru ra aku. Ha iya. Aku yo kaget. Iki sik ngandani malah mburiku iki. Ngomong ae.
Aja meneng, nek meneng aku bingung. Ket mau nang isor ki wis nganti munggah ki aku titenono. Singolino prateng lampus. Apa gantung ae, aja. Anu iki nembang-nembang ya truk ya. Heeh. Ben gak truk ya yang to apa jenenge? Gayeng ya truk. Nah, kuwi. Ngubeng-ngubengke dhewe bingung dhewe. Apa sih ya iki ya? Apa ya wingi iki? To malah jadilan kae. Iki pokoke iki tidak apa jenenge? Menerima saweran. Menerima saweran tapi tidak menerima request. Nah. Dikarenakan nggih ngertos piyambak bangane ting krampul. Nggih ndakne malah Ayo, nek nyawer-nyawer ora apa-apa ya, Kang. ora apa-apa. Aku suka. Nek misale ana sing request ngono, ana layang tiba. Wah, request. Ora dipinangkani. Ya ora ngono kuwi, Kang. Sae-saesane dipinangkani. Aja request pokoke ya, nyawer wae ya, minta tolong ya. Tenan iki. Engko ndak ting krampul. Wingi sing wis dilatih wingi apa wae to lagune wingi? Sik aku kok lali ya. Ketoke iki ana nganu kok. Apa jenenge? Ana jenang gula barang. Terus ana apa jenengane? Jineman. Uler. Enggak. Ler kambang. Apa neh? Anu apa neh? Caping gunung. Caping gunung. Terus apa jenenge siji meneh ki apa? Ninggal Katresna kuwi. Heeh. Lah to, Guse. Saya arep apa dhisik? Apa ya? Oh, sekedap. Niki enten Mbak. Ora jahat. Apa? Ya ini ngaten niki kalih pokoke saderenge apa namanya seneng-seneng niki wae ora ketang seneng-seneng sithik nang mesti sithik banget. Nggih sami kirim Al-Fatihah sareng-sareng kangge leluhur Kanjeng Sunan Kalijaga lan Ki Sira Nugraha. Kuwi ya prayoga ayo. Wah. Ha. Ah, nggih. Pokoke monggo sami apa jenenge Maningkan Cipta. Monggo sami kirim Al-Fatihah kagem leluhur Sunan Kanjeng Sunan Kalijaga lan Ki Sira Nugraha. Al-Fatihah. Wis cukup semanten mawon. Ngapunten ingkang kaget. Kula nyuwun ngapunten refleks. Apa kowe? Wis terus ngono, setel rekaman wae ora apa-apa wis. Buka YouTube setel rekaman dadutan dhewe. Apa? Judel, Pak. Seneng aku iki. Tenan. Waduh, niki enten anu WA melih iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam rahayu, salam budaya niki Dwiyatno saking Lubuk Linggau, Sumatera Selatan hadir. Ih. Nyuwun gending Wahyu Kalaseba. Kagem apa jenenge? Kagem leluhur Kanjeng Sunan Kalijaga kangge Kisra Nugraha. Muga-muga dikabulna panyuwun kula. Amin. Waduh. Waduh. Pripun kanca-kanca? Piye? Piye? Dijoli ular kambang. Piye? Oh niki diijoli kali ular kambang mawon nggih. Soale niki nggih wah nggih ngertos piyambak. Jalan. Nggih tong nggih. Menawi mengke ndakne nek minangkane Kidung Wahyu Kalaseba nggih to. Mengke lak mek klotak klonting ting tung tung. Wis genah kowe. Lah iya ta heeh. Wis berarti dijoli ular kambang. Dijoli ular kambang kowe. Apa sih berarti? Ular kambang sik. Oh ya. Apa? Sik lukir sik. Oh ya. Wah, ya. Ya, hati-hati, awas. Ngarep sidene guys, Awas. geter guys, ngarep siden. Awas. Wis. Sembah. Wah, wis. Wah, iki sik nembang sapa iki Kang Gareng? Ah. Pokoknya ibu dari segala kaca-kaca, ya. Nah, todo bunga, seneng. Loh. Mana pendukung Buwe Ara? Wah. Kadian yo. Aduh, ibuku tak joget Pak yo. Loh, kae sing tembung pengen joget. Aku greba Pak. Oh, kowe sing greba pengen joget lho. Pengen gandrung. Pengen gandrung. Oh, kayak Bu. Aduh. Aku jatuh di sini. Moga nganu Bu anu Mbak Ara nah. Moga Mbak Ara. Nggih. Wah, jan. Kaniki. Benjang mawon ampun saniki. Nggih saniki. Moga Mbak. Sarana
Goreng apa? Oh, to iki ya. Nggih, aduh. Iki ngrungokke suarane lir-lir Kong. Aku ora kok. Kono nek kowe arek lir-lir, aku sik melek iki. Masih pengen wow. Oh. Aku sik seneng kuwi kok aku tetep kuwi kok aku. Anu aku kuwi malah lali jaku. Ngopo, Gong? Ngaturaken matur sembah nuwun kagem Mbah Geter nggih. Duh. Niki kan naskah ingkang damel menika Mbah Geter. Dadi kula ngaturaken matur sembah nuwun ingkang tanpa pamit kagem Mbah Geter warga Laras. Nggih. Lah, kae. Seneng aku nek ana sing guyu banter ngono kae. Buantere. Heram ngene. Sik. Oh, kae. Seneng aku nek ana sing guyu ngono kae. Ora wis rada mlebu sanga nek ora menyurono wis do anteng, ana sing merem. Ana sing mlaku ngalor ngidul. Ana sing memburi madang lho. Apal aku ki ngantian ki wisan ki. Ya Kang ya. Heeh. Loh, kayak isik do semangat nih amene iki. Isik do. Wah. Wah, delokan mengko. Delokan to. Delokan wae. Mengko anggere wis apa jenenge kene iki jedul Raden Permadi. Wah. Wis genah ana sing ngene iki karo kene tutupi topi. Siapa lah kowe? Siapa kowe? Mengko delokan dhewe. Saiki apa ya iki ya? Ayo dipilih. Capek gunung, ninggal katresnan, apa jenenge sijine? Oh, seli terus berarti caping gunung. Wow. Yo, berarti aku pengen nek caping gunung ki nek ra duit moh aku. Ya wis do tratapan kabeh kowe. Siap semuanya. Kae sing ngenong wis bengok-bengok kae. Aku pengen duetke. Saka sedene aku nyuwun swantenipun Mbak Mawar. Terus sing apa jenengane saka yogane sing duet iki kudu ngadeg iki. Gendreng mlumpat sing dhuwur. Mau ki sapa ya sing tak jili kathok jare mau? Oh, aja sing tak jili kathok jare. Nek kowe wis wae apa ya? Sing aku kok pengen suarane sing nyelentem ya. Ketoke iki apik banget. Ayo ngadeg Mas. Kali Mbak Mawar jumeneng Mbak. Sepoti ra? Wah sepoti pung delpung ngono ki wae. Ayo yo. Saanane.
lo to lo. Aku mik, gowo mik. Pripun Mas? Pripun? Kowe Anu. semangat nek arep pro sinden ki semangat ta. Wis suwe ra weruh Mbak Sinden nek aku ki. Ah iya to. Serata entuk PJ. Ngopo-ngopo. Ora swara. Jan, puas ya nek diteke karo sinden. Tenan, tenan. Langsung ngadeg pokoke. Lah iya, saka slentem ngadeg mlaku mrono. Nah, wis arep karo sambatan terus ya pen. Heeh. Wah aku biyen ya sambatan ning nggonmu. Kene sak direne kene. Aku dadi bintang tamu. Hae saiki gentenan iki. Gentenan. Nah, ra apa-apa. Iki. Wo kon ning kene. Reno par. Indah geser. Nah, nyerah aku. Alah, Men, padune. ketok kae wah. Gah ngono kuwi. Awake dhewe mlebu sutup ya iki ya. Ditunggoni yange kuwi iki. Ditunggoni yange. Sapa? Ora, aku ora ngurus. Ora. Pokoke Ning panggung ki bebas. wis mbekku pokoke. Iya. Nek ning panggung ki ndekku. Ha, Jos. setuju to? Wah. Sip tepuk tangan. Pede pokoke ya. Ah, pede. Pede. Dipek dhewe. Dipek dhewe. Ngono. Wah, iki ya pamirsa ya kathah tenan. Kathah dalu iki oh. Mas Gading. Nggih. Wah, nganti do dempet-dempetan galo. Wah, ono sik nang dhuwur wit barang kae. Halo. Wah, edian. Medhun Mas. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.